Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani, alhamdulillah dalu wekdal niki panggih malih. Sanes kados ingkang sampun-sampun mugi bebangkian ingkang beto berkah manfaat dan gesang tentunya atas jumlah alam akhirah. Allahumma nopo pentingnya urip niki sing sering boten digoleki. Nopo pentingnya urip niki sing sering kula panjenengan boten tertarik. Nopo pentingnya urip niki sing sering kula jenengan supri. Akhirnya urip pun mingklik-mingklik entek wektune gek kilingan. Kila para jamaah rawuh ingkang kula hormati. Allah sampun wungsal wangsul ngimutke. Kali wontenipun musibah bala ingkang sak werni-werni. Susah, bingung, peteng ati niku sedaya ngimut kita dateng kula panjenengan dateng apa pentingnya wong urip. Nek wonten tiyang gesang lajeng gesangipun gladrah ora nurut dalan sing bener niku pancen wong ora ngerti pentingnya urip. Nek ana wong ngumbar seneng sakarepe dhewe. Sembarang dijor kesenengane niki nedake nek tiyang niku boten ngertos opo pentingnya. Tiyang sing saged sae anteng atine padang pikire niku tiyang sing ngertos opo tujuan pentingnya urip. Gusti Allah mendhawuh teng Al-Qur'an. Gusti Allah mboten nitahke jin, mboten nitahke menungso kejawi supados jin menungso niki dados kawulanipun Allah. Nek diperintah ndang mangkat ora semoyo. Nek mangkat ya kudu nduk gawe. Ora lile monte. Menawi tiyang lajeng supaya kalian tujuan lan pentingipun gesang menika lajeng dipun wali. Karepe Gusti Allah niku dadi kawulane. Gusti kula nyuwun niki, Gusti mbok ngeten, nduk niku kok kaya ngoten mestine lak kedahe ngeten. Niku kaya-kaya nganggep Gusti Allah niku malah dadi budak. Nek budak kawula niku rel lan dalan niku kudu manut nek Gusti Allah. Nek usah niki sinten sing manut nek Gusti Allah. Wong yo lek Gusti Allah nek merintah niku nggih mboten perkara sing abot. Kinten-kinten mboten kiyat disangga niku nggih mboten. Niki kleledan mawon menungsa. Malah wadule sing ora-ora, kurang iki, kurang kae. Mestine kudu ngono kok malah kaya ngene lan sak itu. Akhirnya nganti awit awal ngantos dumugi akhir ora tahu ngrasake penak urip. Jok meneh nganti akhire urip ning dunya nganti pecah dumugi akhirat malah saya rekoso saya nelongso. Naudzubillah. Boten penting, boten perlu kula jenengan iki nganti sedih niku pedhonge ora perlu. Itu nyedai apa? Gusti Allah niki nggih pun jamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim dan boten tentu. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wis kowe dadi kawulane ingsun. Dene uripmu kabeh aku sing nyukupi.
Soal sithik lan akeh iku pancen ana kepentingan sing ngatuki nanggone bener lan hikmahi. Ini kula jenengan sing ngrasake niku ya rasane ora tau seneng. Ya soale lali karo tujuan kepentingane iki. Wong urip niki kanggo ngawula nek Gusti Allah, ning karepe malah Gusti Allah kon ngawula karo dhewe. Mila njur uripe ora tau bener. Sing kurang ngene, kurang ngono. Aja meneh kurang sithik, aja meneh kurang akeh, kurang sithik kowe bingung. Aja meneh kok ilang akeh, wong ilang sithik wae. Bingung niku kelakuane wong urip jaman kaya ngeten iki niku mboten wong biyen mboten wong benjing ora wong saiki padha ae. Mila ngantos Gusti Allah niku majibake ngedahake tiyang lampahi sowan nang Gusti Allah dinten sedalu ping gangsal. Wajib maghrib jenenge salat maghrib. Sowan nang Gusti Allah wajib ngisor jenenge salat ngisor. Wajib subuh namanya sholat subuh, wali luhur makna inggih atasipun sholat luhur. Ngono ngeten mawon tasih dereng saged damel dandani atine dhewe. Iki umpama wong iku mau sembahyang sepisan tok nganggo dil nek tambah nemen. Mila para rawuh jamaah sedaya ingkang menawi tiyang kula panjenengan sedaya niki mikir nang kewajibane ngawake dhewe menawa dadi kawula nang Gusti Allah niku pun boten enten perkawis. Wong senengane kawula niku kadang ya dikongkon barang sing enak. Dul dalem mangan nggih enak ungkon mangan. Dul dalem kuras WC nggih ya dikuras WC-ne ambune ra karuan. Kupak kabeh wis rekoso. Ngeten niku. Lan lono kawula kok gelem dikongkon sing enak. Dul dalem mangan iwak nggih. Ombe kopi susu nggih, lha ya kaya ngono. Ayo jenengane kawula sing umpaan nek dikongkon sing penak mangkat lebih nek sing rekoso ora gelem. Malah Gusti Allah sing karepe iku dipeksa kok nuruti karepe dhewe. Ya Allah Gusti kula niki pripun gesang kula awit alit ngantos dumugi niki boten nate kepanggih bingah rezeki pas-pasan awake lumrah boten karuan niki pripun awak kula kok kaya ngeten niku lenggah kaya wong niku nek umpamane sak jroning sak lembar urip niku gek ana pojok sing suwek ning isih akeh sing kena dimanfaatake. Karepe niku munggo sak lembar urip kaya lembarane mori kain ngoten niku kudu ana cirine. Wong donya ki ciri bisa kan golek sing ora ana cirine ya ora kepethuk selawase. Golek wong sing apik nemen nggih mboten badhe panggih. Kanten-kanten niku mila sing paling bener urip iku wis diadepi apa enenge yo dirasake apa sak mesti. Ngoten mawon niku pun cekap. Kadang-kalane wong pinterne ora karuan dongeng ngalor ngidul ngintan. Ning kelakuane yo pancet ae ngono. Mboten tau njur wong sing bener sing piye sing apik sing ndi. Jare wong pinter ning ora kena dituturi. Kadang-kalane awak dadi ora karuan niku mergo pancen
wis ora ana sing kena disampang saiki cak iki. Mila wonten ingkang ngendika jaman senian niku kathah para wali ingkang ngegleh atosipun ketinggal wonten pundi-pundi mergi sadeyane tasih pajeng. Dodolane isih payu, dodolan dzikir, dodolan selawat, dodolan maca Quran isih payu. Zaman sakniki niki dodolane ora do payu. Akhire para wali zaman sakniki senajan tasih ning sampun boten ngegleh kados zaman senian. Nek mun kaya ngeten niki afate jagate akeh balak, jagate akeh perkara, jagate ora tau penak dinggone. Sing ning dhuwur longsor, sing ning ngisor gurukan, sing ning laut kelep digulung ombak, sing ning omah senajan nungkang-nungkang ning kakean utang. Akhirnya mboten enten sing penak babar pindah. Mangani warasane kaya mangan bathok. Apa maneh nek mangan lawe gandil wis ora krasa ana enak. Wong enak mbek ora pun bolak-balik kula aturaken enak niku dunungi ning ati. Masakan sing boten eco ning atine eco. Nggih eco. Eco kan eco mbanyen atine nggih eco. Masakan sing enak niku asline masakan enak. Sing masak niku pun untuk sertifikat tukang masak. Bahane niku dipilihne sing apik-apik. Lek masak pas enak, ning atine ge ora enak, nggih mboten enak kok. Mila enak mbek ora ning pasar. Ora ning sawah, ora ning kantor. Ora ning pangkat dhuwur, ora ning pangkat ndek. Ora ning ndi-ndi penak iku gone mung siji ning ati. Engger atine temungkul insyaallah. Ngadepi jagat niki sedaya sae. Allahumma. Dadi wong sugih, akhire dadi wong syukur, dadi wong kere, ya dadi wong sing akeh sabare. Allahumma. Ning kaya ngeten niki jaman sakniku mung karek dongengane. Anane wong ora tau sabar, anane wong ora syukur. Alas yo ono e cangkeme niku. Tapi aku ora kuat to. Ya aku karepe syukur tapi piye butuh cek pirang-pirang. Wong butuh niku sing wujudke awake dhewe kok. Ora jajal nek umpamane kula jenengan wong mangan lak ora kudu lawuh iwak to. Dene kok umpamane pengen mangan iwak niku ora sing duwe kepinginan lak ya awake dhewe. Sing ngudukke awake dhewe. Lah nek awake dhewe iso genah mboten kudu kaya ngoten lak ya saged to. Ning ngene iku menungso kebelet perkara urusan donya akhire kaya ngene. Wis ngerti nek ning donya ora ono ya isih nguber ae. Penak apik mboten didamel teng donya. Niku didamel mung teng swarga. Nek donya niki pun enten penak enten apik, wong ora pengin ning swarga. Mulane digawe elek mergo pancen ben kepengin ning swarga. Mula kula matur jaman pepanggihan ingkang sampun kepengker. Nek umpamane to krungu utawa weruh utawa ngrasakake ning donya penak, iku mung bayangan ning swarga, ning kono luwih penak. Nek ana rekoso ning donya iku bayangan ning neraka, ning kono luwih rekoso. Mula ayo do ning swarga mergo ning kono nggone kepenak sing sampurna. Ayo aja padha nyingkiri neraka mergo ning kono
nelongso ora mung sedelo ning salawase. Niki intine urip teng mriki niki ngaji yo awit kawit alif ba nganti walhamdulillahirabbil alamin intine teng mriki niki. Nah ngaji niku mboten mung cukup di kurungoke nyur di petelke teng bathuk mlebu ning utek niku mboten. Ngaji niku nggih dirasakake nyup dadi urip obahe urip menengi urip. Ngaten sedaya badhe sae. Kaya umpamane sampun kula nate matur, wong tuku obat mergo dokter niku maringi resep supados nebus obat teng apotek niku obat niku mboten kok kon diwaca mboten. Kon ngemplok ben dadi siji mbek awake. Semanten iki kula panjenengan agama niku mboten kok mung kudu disawang kok njaba mboten. Ning dadi siji karo uripe, dadi siji karo awake. Nek mun kaya ngeten iki mboten enten donya rekoso ya ora ono, donya bungah mulya ya ora ono. Sing mulya wong sing cedhak karo Gusti Allah, wong sing rekoso, wong sing adoh karo rahmate Gusti Allah. Jasira bunga-bunga gonmu urip ning alam dunya malaikat jurupati kirim maring sira lain malaikat abad jabat ya walila lain jabat agante dawoikan malamur sause digawui karo kondo aku iki mung sadebu ora bisa semoyo. Lho ngeten niki lak pujian Nabi kula jenengan isih cilik subuh tangi ngelilir krungono kentong subuh baratan pujian ngali-ngali ora tahu awake dhewe mikir isine apa pujiane. Niki meden-medeni kula jenengan kon ngati-ati mergo wong urip niku wonten rahasiane patang perkara sing awake dhewe mboten ngertos. Nomor 1 umur ngantek pira. Nomor 2 rezeki akeh sepiro. Nomor 3 bejo, nomor 4 cilaka. Niki mboten enten sing ngertos. Kula mboten ngertos, panjenengan mboten pirsa. Niki maknane napa nek wis ora ngerti kadang dadak mati terus piye sementara durung duit sangu mring ning kono. Kok ora ana wedi diwedeni. Zaman sakniki mung ana musibah mbok apa bingung. Samar nek mati. Aneh. Umpama mati niku tekanin dadak kok. Ambil ora kondo-kondo. Kadang-kadang ana rumah saniku kondo-kondo buluran. Wis 3 tahun, loro 6 reso tangi ora mati-mati. Ora kok ora mati-mati, pancen urung wayahe mati.
Ini kira-kira kadang-kadang kesenggol apa numplek numpak sepeda ngeblak mati. Bukan sepedane orang mergo ngeblake ancen wis entek mure ngono lho dul utekmu ketinggu lah wong kok bingung perkara mati wong biyak ya ana wong mati mbahmu wis mati buyutmu wis mati makmu mati bapakmu ya wis mati artine nopo kafabil mauti wa itu kematian itu peringatan yang paling sae. Niki semanten niku kula jenengan mboten nate nampa pitutur tiyang pejah. Si mati rak tangga, si mati lak kanca, si mati wong kono. Hari mas dapur, masamu dapurmu ora iso mati. Nggih saged soal jalaran niku werni-werni. Ana sing masuk angin jenengane angin duduk macul ning sawah tengok-tengok wis ora ana nyawane. Ana sing becak mergo ora ana penumpange akhire turu ning becake ra ngerti ya wis ilang nyawane. Ana saiki ontran-ontran cari ana penyakit marake mati. Ora ana penyakit marake mati, lek mati mergo wis entek wayahe uripe. Nggih. Yen iki ngandel ora to kowe. Nah, ini soal wayah kapan niku terserah Gusti Allah lek ngersakake apa wayah angin gede, apa wayah tsunami, apa wayah gunung longsor, gunung jeblok, apa wayah nek pun kaya ngeten niki pikirane lak padha mboten sakit. Nek ora umpamane saiki ora mati posisi ora mati Adute kudune sesuk mendadak saiki ketra apa mati saiki ora iso. Nggih. Ana wong sing umure cendak 7 tahun dikeplak karo Pak Niku Alon natap karo tembok polah mati. Nggih pancen jarane ngono. Mila sing penting kula jenengan ndonga mawon muga-muga panjang. Karang yo ora ngerti umure pira poalane nek ngarep-ngarep nyuwun kawelasan Gusti Allah paringono dawa umure Allahumma. Karang yo ora ngerti sepira catahe rezeki apa salah nek nyuwun nang Gusti Allah muga-muga paringono akeh rezekine Allahumma. Pergi napa tiyang gesang niku nek digawe bentuk buah barang sing kira-kira mubeng niku poros tengah niku namine harapan. Jadi wong urip niku identik apa teman-teman? Sami. Gesang niku sami kali harapan. Mila wong sing wis ora di harapan senajan urip niku wis kaya wong mati. Mula kadang kala saja wis kudune mati ning isih duwe harapan saged gesang bali. Harapan. Mila muga-muga wah iso tak tandur pari ya, mbok menawa sesuk iso ngunduh sakmene, warep ngene. Ngeten iki lho harapan. Tak ngombe obat be iso seger awake niki ya. Itulah hidup. Mila harapan sing saya adalah harapan yang tertuang dalam doa. Mula sing kathah ndongane mergo niku maknane ngakoni nang Gusti Allah.
Donga niku maknane ora kok maca donga buka buku sing buka kitab tulisane Arab terus diwaca mboten. Maknane donga kalimat da'a, maknane ngundang. Ning wong ngundang niku mesti ana perlune. Mbok perlu apa? Nek kula jenengan ngundang Gusti Allah, perlune nyuwun apa? Mula donga dimaknani nyuwun. Selakno nek bengi mergo Gusti Allah nang kitab niki wae mun disebutke yanzilu fi kulli lailatin ila sama'id dunya wa yunati hal min mustaghfirin hal min taib. Tiap dalu saben dalu Gusti Allah mandhap wonten ing langit donya perlu nampi piswanipun kawula ingkang ngaturaken penyuwunan napa mawon urusan donya sik urusan akhirat. Wis genah. Mboten nate ditutup. Nek kantor kelurahan buka jam 8, tutup jam 5. Dalu arep ngurus KTP, sok tutup. Gusti Allah mboten nate tutup. Yang terus Gusti Allah pendak dalu mandhap teng langit dunya. Perlu nopo? Badhe nampi biswanipun kawula. Mula nek kula jenengan dalu wungu ndonga nang Gusti Allah, mbuh salat, mbuh maca Quran niki aja diniati golek ganjaran. Nek niate menggolek ganjaran ya wis pun telah semanten. Niati nyedak nang Gusti Allah, nyakit nang Gusti Allah, nyuwun kesane gesang diparingano berkah. Allahumma ya ditungake bojone, ditungakne anake. Ya Allah Gusti lare kula, ya Allah Gusti bojo kula, ya Allah Gusti tangga teparo kula, ya Allah Gusti rencang-rencang kula, ya Allah Gusti tiyang sepuh kula, mugi paringana pangapura. Allahumma. Niku senajan tiyang sepampun boten tentunya pun ngalih-ngalami wonten mrika awake dhewe karang duwe kewajiban bekti karo wong tuwa maknane gawe bunga ya saiki wis ora iso ngirim werna-werna mbok lawas semangkok sego sepiring apa arep bodho ngirim sarung apa sinjang napa kepun boten saged sing iso dikirimke mung karek do mulane sak digawe irang-irang kalih Mbah Kiai sing wasis damel nganggit erang-erang ini. Saben malam Jumat ahli kubur sekolah ngomah lalu jaluk donga wacal Quran najan sakalimah lamun ora dikirimi banjur brebes milih bali mengkuburan tangan tetangisan salih salim iman rahmat salih wasalim iman apa ya dileng omah temenan ya umpamane temenan nggih saged dan asal Gusti Allah ngersakne umpamane ora temenan ya ora apa-apa
atine wong teko omah niku ngarep-ngarep dongane sing ning omah. Nggih mergo niku tiyang nek pun percaya niku kalore ilmu hafiz. Wong sing kelelep sing njaluk tulung tengok-tengok niku selamine teng kubur. Mila ora ana mboten enten sanes sambate wong kubur niku ning anak ning tiyang sepuh nek pancen tasih sugeng napa ning kanca apa ning tangga sing tau kenal jaman nalika urip ning yes jenengane dadi 1000 dadi siji wis bengok-bengok gek sing dibengok ora rumangsa. Ila mugi-mugi kula jenengan sedaya niki berkahi panjenengan rawuh malam Jumat diparingi ana slamet ning donya ini ya ning kubure Allah. Wis kuwon kulaturake maknane slamet ning donya niku senajan urip akeh perkara ning atine slamet ora goyang imane nang Gusti Allah. Lumrah ning aja ngati ninggal ngibadah nang Gusti Allah. Wong sakniki niku nek dong sumpek niku njuk megah kabeh kok. Biasane deres rasane rasa-rasa, biasane sembahyang rasane males, biasane mesam-mesem nek ana wong ketemu wis ilang meseme karek mecucune. Niki namine tangane mboten slamet. Mergo mboten slamet imane nalikane nangguk perkara urip. Nek ati niku slamet, nek urip niku slamet, ojo meneh kok nangguk kerikil, nangguk gunung sisan. Mboten perkara ora pikiran. Ya wong saiki jumlah kok nangguk gunung. Tanggukane alah sauntu tikus ngoten niku rasane wis ganjel ora entek-entek. Niki pancen asline atine durung kisenan iman nang Gusti Allah. Jemene kok ngantek seneng. Jemene kok ngantek wedi. Jemene kok ngantek ngandel tawakal. Niku tesih tebih sanget. Wong niku nek dipetani sing saestu niku kaya kula jenengan niki nek nalikane teng akhirat wis binjing niku wonten undang-undang wong sing takwa nang Gusti Allah wis wayahe mlebu swarga lawang wis dibuka ombo mesti mboten katut. Wong selami niki kula jenengan ora tau wedi Gusti Allah. Wedi kelangan nggih. Wedi kelangan bondo lek ngumpet ke ngantek lali nggone. Dikok lemari dikunci rapat digoleki kuncine ning endi. Wis lali nggone mau lek dokok kuncine. Wedi kelangan anak direwangi nusang jempale pengen gawe mulyane anak dadi bocah dadi wong sing temenan kira dadi gawe leganing wong tuwa besok nek wis dewasa ngulung ngantek ra karuan wedi kelangan bojo anggek mingser baru mangsane piye atine piang-piangan cari ngimpi werna-werna. Ngeten niku. Ning sing jelas ora tahu wedi Gusti Allah, ora tahu wedi kelangan atine nang Gusti Allah. Nggih saestu. Nek umpamane sesuk wong sing wedi nang Gusti Allah, ayo wayahe mlebu swarga, lawang wis buka mboten makan.
Cik tongok-tongok. Ora katut. Nek ana undang-undang ya wong sing seneng nang Gusti Allah. Iki wis dibuka ombo. Ayo wayahe mlebu swarga manggon ning gedung sing magrong-magrong. Mboten katut. Wis ora tau wedi, ora tau seneng bisa nek pangeran. Bendino ngongkoni terus Allahumma ya Allah, Allahumma rizqna ya Allah, rizqan halal ya Allah, panjenengan paringi niki sedaya jamaah ya Allah. Ngongkon Gusti, dapurmu wis ngene ya Pak. Raimu. Mbok ning gone wong sing luhur iku atur-atur, ora malah njaluk. Iku sing penting dipikir. Awet tangi turu nganti turu meneh niku ngongkon terus mbek pangeran. Lha nek wong nyuwun niku mis-mis paring sak kuasane yo. Nek kowe ndite mbek pangeran Gusti kula nyuwun sak menten lho, nek mboten awas. Iki jenenge ngongkon. Gusti kula niku bak utang. Niki nek mboten disaur bar. Omahku kok kendal, bojo kula mesti minggat. Payah ra ngeten iki. Raimu mbek pangeran kok rembugan kaya kacung. Dadi awit tangi turu nganti turu meneh anane kongkon karo Gusti. Nek dapurmu bayi ta apa-apa. Bayi kanane kongkon bocah cilik ini kongkon makne kongkon pakne ora apa-apa. Mak mam, mak ngombe, mak pentil umpama. Ngongkon bayi dapurmu cuat diaplok kaya ngono kuwi. Ijeng aku bayi terus ngaji mendina. Ya ini nganti bunga-bunga kaya entek suarane kaya ngene. Astagfirullahaladzim. Mila para rawuh jamaah ingkang kula tresnani. Mbok saiki aja sok metani wong lah. Senajan wong liya salahe sak gunung kidul diemperi sak segara iku dudu urusanmu. Wong sesuk salahe kono ora dibrukke ning pundakmu, ora bakal kowe tanggung jawab karo salahe wong mau. Piye kek ngono kae? Kowe piye? Ora salah. Itu tuh rasa pikiran. Awit besok ngantek sore. Sore sewengi petetet ngrasani tanggane. Mbok apa perkarane. Kaya ngeten iki lho budaya kaya ngeten iki. Awake dhewe. Kobre metani tanggane. Lah mbok petan dhewe wong tumane ya sak petakruk kok. Mila ngeten iki sing dadekke urip durah tentrem niku. Nah iki wong nisbate wong mlaku niku lek sing ditamati dalane sing arep diambah niku. Dalane dhewe sing arep diambahi sikile dhewe niku lho. Lah wong mlaku kok namati dalan sing arep ditambah karo sikile tanggane. Lah ya wis ah. Cemplung jurang nek kaya ngono lakone. Muga-muga jamaah sedaya selamat. Allahumma. Kula ndek dalu kepanggih kali rencang-rencang nek cara uripe ngono nek panjenengan sing nyawang ya wis penak sing cok ning TV dadi artis pemain sinetron wonten sing penyanyi ketoke wong penak kabeh. Dosa kula kepanggih niku setunggal-setunggal iku ngresah tok. Dadi ora ning Jakarta, ora ning Giri, ora ning di maneh dunya iku bulanane kebak karo wong ngresah-ngresah. Ora ana apa-apa niku isih rasake ora penak. Wis bojone waras, anake waras, dheke waras.
ning omah dhewe anak sekolah bojone mangkat kerja dongak-dongok. Nah yo wong kok yo dongak-dongok awake dhewe yo ndek piye rasane kok sepi. Ora jajal wong penak iki sing piye. Mula-mula kadang-kadang matur zaman tahun-tahun nek pengen tahun penak niku nek bisa pengen uang kepenak niku dong ini rumah sakit. Kasure mendino ditebai diganti sprene. Atus ditusi. Disipini malang mangan malah didulan. Kabeh do alus-alus tembung. Pak, niki mbon wancine siram nggih, mesti. Ora ana nang rumah sakit setak-setak. Pak, atus. Utak gebir ember wengo. Ora ana. Dadi wong niku apik kabeh. Ayo. Sampeyan pengen ngeten iki. Omahe tur apik wonten AC-ne, ana kaca pengilone, ana jungkate. WC-ne mboten koyo WC-ne sampean. WC-ne sampean kan lemah dikeruk dikai palangan. Nggih. Ambune wangi WC, ambune wangi kok. Sampeyan badhe ngungkuli WC. Jubine nggih pun ditata. Angger esuk lawang jendela dhuwur dibuka sithik. AC-ne disetel rada kira-kira sembriwi. Dikai pengharum ruangan. Kemulan. Teng mriku ana titik-titik nika. Disetrum niku pernah terus ngarepe ana TV disetel. Ora jajal. Ning mriki enten lemari cilik. Dhuwure niku wonten apel, pisang. Ayo, sapa sing ngumpuli enake wong loro tak takon. Ning pengin kaya ngono. Penak ning omah, sepi jarine. Ora bingung ngarepi wah apa. Ya, saiki ning rumah sakit. Lah ora ana penak itu tak dipikir dulu. Njurku iki pengen piye tatakan. Dul. Suwe-suwe kok bingungi wong kok ane. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani. Jemeneh kok seneng karo Gusti Allah sing matane dhewe ra weruh. Gusti Allah niku saged ditingali kanthi mata ati. Kanthi rasa. Allahu Akbar. Nek pancen khusyuk kaya weruh Gusti Allah. Maca Yasin. Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku nek mau Yasin niku ngantek gulung kuming lek nangis guguk ora entek-entek. Mergo napa? Mergo atine semerep Gusti Allah. Lah awake dhewe jemene ming sak surat Yasin tambah Waqiah tambah Tabarok Baqarah Ali Imran tambah sak katam pisan nangis ora tau. Apakah mata Anda sudah kering sehingga tidak pernah keluar air mata? Air mata jenengane luh niku persaling ati Anda. Ati sing bunga teles dadi luh. Ati sing susah teles dadi luh. Ati sing seneng tegese demen kali nembe demen niku nggih diperes metu luwe. Wong ora tau metu luwe. Berarti iso garing garing atine. Kula perlu kudu ngaji esuk sore ben iso tukul banyune ning ati. Ben iso ngeluh nalikane maca dawuh Gusti Allah. Ngeluh nalikane sujud ning ngarsane Allah. Ngeluh nalikane sowan nang ngarsane Allah.
Mugi-mugi Allahumma. Ya Allah kula nyuwun kesan berkah istiqomah panjang umur sekebengi kata Bina dengan husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim Antal Jawadul Alim Anta ni'mal mu'min. Allahumma kula nek nyuwun nek Gusti Allah aja ngarani nggih sampeyan ning perapatan Bangjo kek ana wong njaluk kok ngarani mangkel mboten Pak yo ditis 100 Pak mesti meneleng sampeyan nek ora tegel nguneni meneng wae nek mis-mis Pak sak kuasane den kula dereng nedi sarapan sekul Padang niki ya menjual buri padha wae ndonga iki dipasi karo awake wong nisbate wong klek-klek kaya ngene wong cilik wong klek ning nggih dingklek niki nek nyuwun ya sepatut mundur ya Allah Gusti kula nyuwun paringana rezeki benjing kebo kula jeng tumbas montor mabur ora jajal utekmu ning ndi ngono ya sepatut nek Gusti Allah ngersake ora iso ora kok ora iso dapurmu kuwi lho sing ora ukur ki dapurmu kuwi Gusti Allah ora ana batese sembarang kuasa donya sing gawe Gusti Allah Pak Kemeh aweh kowe motor mabur mesti. Ane motor mabur iku kok kakek kowe tur kowe iki sapa? Numpak ya ora iso. Wong kowe ora sekolah pilot numpak motor mabur. Ora jadi kowe kok ndimur motor mabur kuwi. Wong kowe iki tuku kadal wae, nyicil lho kredit lho. Di motor mabur iki bensine nek nggo isi apa? Nggo isi ban gendrong. Aku ndak mikir ndak gendeng aku nek njaluk ki sing wangun ya Allah Gusti kula njing rebuan jeng tumbas monton mabur sik piye kowe iki lapangan ra duwe omahmu wis ning kuwi usah ndak piye to mikir iki piye ngeten iki nek kadang-kadang wong iku sok bablas aja mikir soal Gusti Allah kuwasa, ora sambok pikir nek Gusti Allah manjen kuwasa qadirun ala kulli syai' niku nggih ning dapurmu ki dipaske sik. Wong nek macak wene ora pas wagu. Kula niki picis niku nomor 8, jajal kula nganggo picis nomor 10. Enggak kaya wong diseneni rupane. Nggih, niku sing rada genah. Mila ya Allah mula bahasane donga lek mulang Kanjeng Nabi niku mumpun paling maksimal niku Allahumma in kana rezeki fis sama fa anzilhu. Ya Allah, menawi rezeki kula tasih gemandul teng langit, bangsa nggih kesane Jawa. Niki dongeng mawon nggih nek dirunut niku ya rada piye ono nanggo apa kok ning langit iki ngantek ngongkon Gusti Allah kan nyenggek ya Allah Gusti wa in kana fil ardi fa akhrijhu nek tasih kependem teng bumi mang tukulke ora jajal niki artine Kanjeng Nabi niku pun ngelaraske kali pikirane menungso jaman niki.
Niku mencung zaman sini kini ku ngoten nek pangeran niku awane arep ngakali. Akhirnya tidak batas akhir. Gini cara wong ingin sakit tekanan darah tinggi sing inggil niku lak kedae 120 normal nggih. Sing anda pinten 8 dosa. Nek umpamane batas tertinggi niku 90. Jadi ini 120 per 90 niki pun nyamari. Gue mangan wedhus nek kira-kira sak piring blek. Nah niki mila nek umpamane kepeksa kudu matur jenggrek pun ngeten mawon ya Allah nek lang tajakane kok tasih seret nggih. Mugi-mugi nggih paringi lancar. Nek tasih teng langit mugi-mugi nyuwun dipun dawuhke Gusti. Nek teng pendem mriku mang tukul keking mriku. Gak gampangnya lagi. Wis rasa duduk kan muncul kayak ngono. Wis rasanya nggih kon nibaki. Sik dapur mugi sapa mbok pikir sing rada dhuwur. Nek sing apik sambat ning Gusti Allah. Ora sambat perkara dunya, ora sambat perkara apa-apa. Sambat nang Gusti Allah paribasane goleki wong sing disenengi ya Allah panjenengan ten pundi. Niku nek cara sing mati wingi sapa to Solo yo. Didi Kempot. Didi Kempot niku lak nyanyi. Nyanyine niku goleki bojone sing lunga ora bali. Apa kira krungu teng mriku? Ora. Ning bengok ati ngeten iki iso gawe adem ning rasa. Lah kemarin Gusti Allah memang midanget apa mawon jumene nganti bengok wong bisik-bisik Gusti Allah nggih pun besa. Ya Allah mana kula bingung kados ngeten. Ya Allah panjenengan wonten pundi. Ngeten iki ora kok arep golek nggone niki. Maknane ngeten kelangan Gusti Allah atine. Maknane kaya ngeten iki wong sing kangen Gusti Allah. Wong sing goleki Gusti Allah, wong sing bronto karo Gusti Allah. Udeng ngoten. Bengong-bengong. Kaya mbiyen iki. Talikanono mbok perkara apa nduk gegeran karo bojone lunga ora pamitan. Nalikane sing lanang ning omah. Biasane wayah ngene iki makne iki makmu iki wis masak wis mateng. Tapi saiki mbok ning dia kurang ngerti parane, nganti ora ngerti kok. Arep goleki ning ndi. Samar nek ora weruh dalane wong wis tuwa, wong iso lunga mestine iso bali. Akhire pripun? Sambate nalikane nyekel piring, nyakene ning ujug geni. Alah makmu saiki kowe ning ndi? Iki aku lagi cucuk geni. Biasane kowe sing masak, sing kaya ngono kae. Biasane kowe sing asah-asah. Biasane kowe sing ngadang, kowe sing jangan. Saiki aku cucuk geni dhewe. Makmu kowe ning endi? Ngeten iki lak maknane wong nggih bronto ngarep-arep muli bojo. Ngono lho. Iki pengiran ya ngono. Pak Yai kula udah ngamalke napa Pak Yai kula lampahane. Maksudnya mbok pilih ngeten. Mulai diwongkon maca selawat, maca tasbih ping pira, ket karepe kasil. Orang hasil ya Allah, subhanallah pokoknya. Iki piye? Wong donga kok yo. Nggih.
Mulane mboten enten wong ayem kejaba wong sing cedhak mek Gusti Allah. Wong niku nek wis cedhak mek Gusti Allah niku malah ora nyuwun apa. Nggih mboten. Wong ana mu cedhake mek Allah niku pun ngungkuli segalanya. Mulane ngene ana bolak-balik kula nyanyikin niku. Biar rumah gubuk asal sama mergo sange seni bojone niku senajan tete ure kere tete ure tretekan betuar kontek dadan ning omah randu apa irus randuwe bagus ya randuwe duit meneh duwe kasak ora duwe ning ora apa pakne sing penting aku ning cecirmu alhamdulillah. Kowe pengen mie ayam pemakmu ora, pengen mangan apa ora, lah pengen mangan apa mangan kowe. Koyo ngeten iki. Nek ati wis kadung raket koyo ngeten. Wali-wali ning Gusti Allah sami dados ngaten niku. Ganti ora eling donya niki. Jo meneh kok ngelingin bojo, jo meneh kok ngelingi anak. Donya iki ora eling kok. Aku kaya ngono. Apa api? Ya ora ngono. Wong duwe patrap dhewe. Ya dadi panjenengan ning panjenengan sing sae. Negara niku lek njara perangkatane ana jadi presiden, ana menteri, ana wakil menteri, enek gubernur, ngandhap malih bupati, wali kota, ngandhap maneh camat yang dadi lurah. Sing apik to? Umpamane awakmu memang patrape dadi lurah sing apik, dadi bupati sing apik, gubernur sing apik, menteri ya sing apik, presiden ya sing apik ngono lho. Ora kok njur kowe kon kaya ngono ora. Ya dadi ya kowe ning kowe sing genah Allahumma. Ya Allah. Matur nuwun nggih. Jenengan ngancani kula sinau nang titahing Gusti Allah. Jenengan ya iso melu sinau. Muga-muga berkah. Amin. Ning kula nggih terus terang jujur. Nggih wedi. Wong ngumpul sakmene kae. Jarake ora diatur. Ora nggo masker. Nganggone nek dilokke, "Pak, maskere digulung." Malah ana sing muni, "Lah Pak Yai ora nganggo." Aku lali. Kula bangun niku wangsul king Jeketro. Nah, numpak motor mabur niku. Nah, Pak kula dituthuk tut. Yang sing ngoten niku nyenten 36,6. 36,4. Ampun karo kudu boten terus. Aku nek umpamane kula niku nek pas mboten ning omah niku kula angen-angen dhewe. Angger gak duit kok adem. Berarti ini panas rada sontoloyo. Oke, wong demam ngoten niku mergo manyen perkara kok. Wis ora ngangen werna-werna adem nes ngkuli es. Mugi-mugi mawon perkara anget mbuh panase sepira. Saiki dicemplungke nang segara. Segarane ndi?
ning ngaji kaya ngeten iki. Muga-muga dados sae Allahumma amin. Ya Allah, anjen dunya niku nggih ora ono. Biyen zaman londo wong ribut mendino perkara londo. Saking senginte mbek londo ngantek Pak Yai niku fatwane nganggo kathok celana haram mergo membo karo londo. Gundulan haram mergo londo. Nganggo dasi haram mergo iku pakaiane londo. Bal-balan haram mergo kelakuane londo. Wes wong niku. Akhirnya perang zaman tahun 45 menang Pak Karno proklamasi deklarasi ning pundi niku teng Jakarta niku kali Pak Hatta proklamasi suaranya Pak Karno iki proklamasi adapun oke. Niku mboten rampung. Mboten mung cekap niku. Ya seneng tapi urung cukup sakmono. Akhirnya untuk perkara malih negara Indonesia di tahun 48. Nek geger Madiun berontak. Wis diasasi. Geger pemilu dari tahun 55. Urung rampung malih geger PKI zaman tahun 25. Geger partai zaman tahun 70-an. Wah akhirnya ono uyak-uyakan ngantek tahun 80-an. Kok wong bulane kok ora tahu dan perkara kok silih berganti. Mula sakniki ora usah dipikir dawa-dawa. Dunia niku ora kena disana. Nek cara kewan ora iso cumbu. Karuan nek umpamane sampean duwe bedet niku dingu awet cilik tumbuh. Ora ketanggo suwe-suwe yo ilang. Kucing tumbuh. Kadang iso dilatih iso maca Quran barang. Nah, semanten nuki dunya niki mboten iso tumbuh. Wis mbok liting awet cilik entake nggih perkara. Mulane ora usah diangen dawa-dawa, ora usah dirasake dawa-dawa apa maneh panjang dunya bakal ditinggal lunga. APO stasiun, APO bandara. Bandara niku Masya Allah. Lah pripun wong mlaku niku iso mlaku dhewe ya. Dadi enten niku lho nek cara tangga berjalan niku sampean nyalake sikil tengger gedek ngono mlaku dhewe ya. Ora gumun ki sampean. Mbah ki cetrume ning ndi ra ngero aku. Ngerti. Asale dereng didak sikil niku meneng. Bosok didak mlaku dhewe. Nggih. Nggone jembare karuan. Latare empuk, montore mabur pirang-pirang. Nggih. Wong sing teng mriku niku wong macak kabeh. Tapi bakal ditinggal mau kemana? Tujuan Singapura. Mana sing lunga ning di mana? Api kaya ngono ning iku mung gawe transit mawon. Niku mung gawe liwat mawon. Api ondonya bakal ditinggal ora usah dirasake nemen-nemen ndak dadi gendeng dhewe suwe-suwe iso luksun dhewe wis malah eman-eman mulai. Mila muga-muga kula jenengan tambah pinter nggih ben iso cedhak karo Gusti Allah. Allahumma wong niku tujuane ning swarga niki ngalam donya. Saya cedhak ning swarga berarti saya adoh karo donya. Mesti nih. Sampeyan wong Semarang, ajeng teng Jakarta.
saya cedak sampean karo Jakarta, berarti saya aduh karo Semarang. Ampun kaya ngoten. Mugi-mugi mawon sedaya paringi paras sehat panjang umur lare-lare sing sekolah muga-muga do nurut nggih. Zaman sakniki niki usum bocah murid niki mboten nurut. Wis ora nurut wong tuwa, ora nurut guru. Nurut mbek sapa? Nuruti karepe dhewe. Niki ora ning pondok, ora ning sekolah umum meh padha wae. Ya mulane kudune akeh tirakate wong tuane kanthi donga nyuwun muga-muga nek umpamane bab sangka gedene salahe wong tuane nganti anake dicoba duwe anak sing ora beneran rupane ya ndonga nang Allah ndonga nyuwun ngapura. Mugi-mugi kanthi mengaten insyaallah paling sae sedaya. Lha salah napa to wong kula niki nggih mboten anu biyen niku kula namine niku lho. Namine niku mawon kula suwun nggih Pak Yai. Pun dihitung-hitung kali Pak Yai, oh jenenge apik iki. Indralah dadi bocah niku, pun sakniki mun rodoaken belinge ra kapan. Niku nggih pun kula bacai, nggih pun kula dungani. Ya ora ndek menawa panjen iku ana salahe wong tuwa mbah sapa mbah kowe mbah bojomu. Nek menawa ana benerane cek akhir cobane kaya ngono. Nek menapa. Lah napa? Yo nek kok napa yo mbuh aku dhewe ora ngerti to. Sing penting nyuwun iki dosa ki werna-werna kowe ngrasane tangga ya dosa. Kowe nyentak bojomu ya dosa. Nggih. Iso ae. Mila nyuwun ngapura sing kathah. Ngibadahi urung bener sementara mendino gadah kelepatan dosa kalih Gusti Allah. Ngeten niki kula jenengan gambare kaya ngeten niki. Mulane rasa ngangeh, mulane rasa neko-neko. Sing penting nyuwun ngapura nang Gusti Allah diparingono saged derek kalih Kanjeng Nabi. Niki kula saantawis mboten kathah kula matur soal Kanjeng Nabi. Kesanipun wonten warni-warni lingwing Kanjeng Nabi sakniki kula matur soal Gusti Allah. Nggih. Kesane mangke saged jumbuh gathuk seneng karo Kanjeng Nabi nuntun ati seneng nang Gusti Allah. Allahumma sepinten kelepatan kula niki asline niku jujur mawon. Kula niki nek dadi kiai mboten gadah modal, kurang modal. Nggih, kula mboten saged ngaos. Alhamdulillah berkahi jenengan sakniki saged kempal sareng. Muga-muga dadi sedulur donya akhirat. Kula panjenengan mboten murid kula mboten guru panjenengan. Mun sakniki seduluran mawon, gandeng tangan, gandeng atine, aja nganti lali ndek Kanjeng Nabi, aja lali ndek Gusti Allah, sesuk bareng nang swarga. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.